Aminono ya rek ya tak dongakno sing dorong duwe oma cepet duwe oma apik model ngene iki. Amin amin ya robbal alamin. Sing duwe cepet, sing duwe kurang, dorong kekumpul tak dongakno rezekine tambah akeh, tambah sehat ben apa? Ben duweke tambah terkumpul ben iso tuku oma modelane apik ngene iki. Regane pira larang pasti. Murah rek yo, cuma 430 udah dapat spek 2 lantai model mewah koyok perumahan-perumahan elit. Sepilo tonggo isik piro. Wis tonggoane wis padet rek yo lho boys. Ukurane omah iki 5 kali rolas. Hargane 430 lokasi nak Wringin Kurung perbatasan Surabaya Barat. Lah, model omahe wis ono batu alami. Iki wingi tak impor teko Gunung Arjuna. Aku wingi menek gunung ambek njupuk iku. Loh, pagere yo wis free teko aku. Keenda. Keramike. Lah, iki keramike iki teko anu rek yo. Teko apa lah? Lali aku jenenge ngeblank rek yo. Wis pokoke saking apike omahe lho. Delokon. Nggone karpote ono nggon ngene iki lho rek yo. Koyo nggone foto-foto estetik ngono iku lho. Kanan kirine iku ono apa ya jenenge iku lali aku. Wall panel. Ha ngono iku lho rek yo. Lho, iki ono batu alami, akeh batu alami anjene omahe iki rek yo. Kene kok kena ge parkiran sepeda, ono nggone pompa aire. Yo estetik cuy. Nah, lanjut rene pi. Kusene iki nggae kayu kabeh rek yo. Warnane tak cat ireng kabeh, lawang-lawangi, kupu tarung. Lho, ruang tamune rek yo mau mewah saking ngono andang ketok wapi mau welip yo soalnya 2 lantai yo lho plafonnya wis plafon full PVC wis ono lampu hiase temboke wis tak full wall molding lho gak boys tarik yo rene wi langsung nang mburi ae yo don iso di kamar ono sitok rek yo lah iki kamare super boys yo ono colokan AC lho kono ono dapur yo. Terus ono kamar mandi. Lah iki kamar mandine kayak gatus wong 30 rek yo. Klosete wis duduk, tak kei drum shower lho. Keramik yo wis tenang ae, wis keramikan iki rek yo anti rembes-rembes. Lho kene kena gawe umbar rek yo. Tak kei kran colokan. Nah, lanjut nang lantai kedua. Awas pi nabrak mburi pi. Nah, kamar kedua lantai kedua iki wis wapi rek yo, wis ono ceklane tanggae. Nah, lho boys ngene rek yo. Full wall molding pokoknya temboke tenang ae. Dadi wong iki nang dhisik rek yo bingung aku rek yo. Nang mburi sik kene rek yo. Mburi kene iki ana nggon gawe ngepe kumbahan. Lho kena gawe umbah-umbah. Lho kono ono fiber sing kena dibuka tutup rek yo. Lho ya kan. Waduh cek banget. Kena dibuka tutup rek yo. Ayo mundur. Ono kamar mandi. Kamar mandine yo klosete wis duduk, ono drume shower wis padha ambek sing isor kene gatus wong 30. Lanjut nang di mana kira yo? Nang kene nang kamar. Iki kamar kedua, awas pi, ono paku pi. Nah, kamar kedua ini lumayan gede, ono jendelane dadi anti pengap. Plafonnya full PVC. Nah. Lanjut rene pi. Iki ngono kena gawe kamar yo. Terserah rek yo. Iki kena gawe kamar, kena gawe ruangan semedi yo kena yo. Full PVC, terus ono pintu. Loh, sik. No, asline iki kamar yo, tapi ono balkone. Lah, estetik omahe rek yo. Loh. Rene bi. Loh. Estetik teko kene bi. Kayak omah-omah Korea, jendelane bi. Bunter ngene bi, wah apik lho. Loh. Wah, apik rek. Wis rek yo, omah iku ukurane 5 kali rolas, harganya cuma 430 juta. Walah nyumer rek yo, panas soalnya. Wis ndang dikas rek yo, survei lokasi langsung hubungi Kurniawan ae. Wis gak larang-larang nae Kurniawan, murah-murah nae. Engko tak diskon jendela Korea. Urip songo-songo kurang siji sarga, bye-bye.